Bismillahirrahmanirrahim. Qila den ngendikake apa al-qubalu lafa al-qubal. Al-qubalu te pira-pira ngambung. Macam ngambung khamsun ana 5 ngambung apa mencium. Qublatu rahmatin suci ngambung kasih sayang wa hiya qublatu rahmah iku qublatul waladi ku ngambung anak. Wa qublatu takrimatin lan ngambung penghormatan. Wahya te qublatu takrimah iku qublatu ra'sil walidi iku ngambung mustaqane sirait ngambung mustaqane wong tuwa. Wa qublatu ijlalin lan ngambung pengagungan. Wahya utai qublatu ijlal iku qublatu yadi sultan iku ngambung astane terhadap raja atau penguasa. Wa qublatu ta'abbudin lan ngambung peribadatan ibadah ngambung tapi ibadah. Wahia iku qublatul hajaril aswad iku ngambung hajar aswad ngambung ibadah itu ganjaran. Wa qublatu syahwatin lan ngambung syahwat. Wahia qublatu syahwat iku qublatun nisa iku ngambung wong wadon to ngambung bojone. Iya diarani ngambung syahwat ya padha entuk ganjaran sing diambung bojone. Sebalike qublah syahwat dadi maksiat dosa ngambung dudu halal dudu wadon halale wa alam.